Yo
Akarono karenan marati siwi
Namung resmine kidung sinungko sinung karto mereka tarako pakartining ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming aji yuk ya lo jajah desa milang kori kala mangsane pariwisata weruh endahe alam nusantara ingkang atiluhung alas lan gunung-gunung anjajah desa milang kore yo kala mangsane pariwisata rahindahi alam nusantara ingkang atiluhung alas lan gunung-gunung ate nadyan bangsa maca negara aja gumun aja ngungun sesawangan anglam-lami tanpa seni kodrat ingkang kuasa kaya tinata jalma anjajah desa milang kore kala mangsane pariwisata rahindahi alam nusantara ingkang atiluhung alas lan gunung-gunung yo oi poyas iyo yo lo để ông ê ê ê ê
Jumangka ing ayudha nangge perang tama sikil rampak lare baris ayai dermaning satriya iya Warno-warno doyong dik doyong neng pinggir kali jare pamiten jagung tak onteni ora bali-bali mikolo suketi entul-entul senenge banget ora bisa ngumpul hake waru-waru doyong mas doyong ning pinggir blumbang ayo moblong tinggalan jago keloni uwong iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyanding warno-warno doyong dik doyong neng pinggir kali iya iyo jare lunga jagung tak onteni ora bali-bali numpak sedat nganggo blangkon
Mas edan ora kelakon yo woi ah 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 ayo budal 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 yes oh ya yes oh oh no wait yes harket tek tok tok yo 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 yup yup
jaran teci cingkrak iwi jaran kore jarene banter playune suprandene siteci ece saya suwe saya banter mangempule siteci kang keteter sing kore antar playune yayo yayo jaran kore ngalentre antar playune sebrane siteci ngecece saya suwe saya bakar kangkule siteci was kapeteci kore bakar no. Yes. No. Jaran teci cikrak iwi jaran kore jarene banter playune suprandene siteci ece saya suwe saya banter mangempule siteci ndang keteter sikore antar playune oh ya jaran teci yayo yayo jaran kore ngalentre dandan ayune supranene siteci saya suwe saya bater pangkule siteci was kapepesi kore bater ngayuni oh yes yo oh sangga Goiás! Iyo! Lo! Goiás! Yo! Lo! Goiás! Yo! Alon! Goiás! Yo! Iyo! Goiás! Hey!
Yo yo yo. Oh. Yo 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 yo. Eling eling sira manungsa kabeh iku bakal sirna mumpung durung katekanan molo ekat curupati Yos piye Mbak Dita? Sampun dadi Pak De. Ya karang jarane ya tuwa-tuwa mesti rasa-rasa. Nggih, nggih. Niki senior, Pak. Sing seniore sekarang si budaya. Seniore. Dine ya Ramayuda nek Jatil iki sangat medeni. Oh iya. Ya untung awake dhewe iki ngati-ati nek ora ngati-ati ya sok kepengkal jaran. Nggih tenan iku. Nggih, monggo Pak De. Kasih napa nggih? Biasane apa biasane? Manut. Heeh, yes. Apa iki samping gunung? Dibawani, Bang. Enzeno. Lho jare bawane ning Jakarta rung Bali. Wau sore pun dugi riki. Iya. Iya. Sepiro, Mas? Sepiro, Mas? Semene ngono juren. Sakmene. Saben wengi nyawang konang sing glengger ya Mas? Heeh, sing glengger tobet beta. Ra gelem. Yen memajang mung karo janur kuning ya ngono ku sing bener. Lah iya. Sing glengge dadi ora ngantuk. Ben kaget. Nggih. Kembang wae weton tak dang gleng ngono kae. Baleni Pak De baleni ya. Gunung Yes, wis kanggo. Kanggo, oh ya oke. Ayo kan sekarang garapane ngono kuwi. Heeh. Ben ra ngantuk. Heeh. Pacitan Sarambi jenah
Lho. Mek ngono nganti metu sing diatel, Pak. Alah. Pokoke kompak. Panas udan sing cendhek lemu sing dhuwur ya lemu. Aku. Nek wis sedengan ya. Iya, iki aku tak sauri ngono lho, Pak. Aku tak sauri ya. Aku ora wani tenan aku. Iya, ngene. Penyanyine pancen ayu. Apa ora? Heeh. Lah, Ya ngalem awake dhewe iki ora apa-apa. iya. Ya. Panas udan panas saling-aling. Capek gunung tak none Masih janak diabani gitu. Oh, kaya biasane lho. Isin Pak De. Isin. Ayo Mas. Ijo-ijo wae duren bojo loro. Iya. Nyeklekno Jula-juli dari Jawa Timur yen campur sari saka gunung kidul kono kene ben misuwur karepene suke sedulur ini sair hiburan julan-juli dari Surabaya SKK sebagai pikuran semoga berhasil nyonya danku wan Ya. ya nganggo jula-juli bareng Pripun Pak De? nganggo jula-juli Iki kudu nganggo nek Pak De timbul sing nyanyi kudu nganggo, wajib. Sumangga Mas caping gunung katur ya. iya sak bajune piye to Pripun? nah caping gunung kuwi mau diteruske Diteruske. Heeh. diteruske ora Teruske. Oh. Lah iya. kowe sing tak kon teruske ngono Tekan ndi to Pak De? Nadyan wadon sarata lanang enomane banyu ada zaman berjuang ndoro kelingan anak lanang amien tak openi nek saiki ono Sarete
ana apa? Oh, bengok nih gini, tak kaget aku. Oh, si single-single. Di Eh? single-single ngono. Oh, Ya ora apa-apa to si single. engko nek aku dadi nak yo piye to, Pak? Ora apa-apa nek dadi aku ono aku ora apa-apa tak tambah. Jenengan, jen. Ah, iya, monggo. Tekan ndi to, Mas? Tekak temen Pak De. Blereng. Sekar pisang nyawang Iya. gunung Asik. desa. Cuy. Dadi raja. Asik. Dene ora. Yo. Gone Oh, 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 oh. Asik. Oh. Yo, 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 yo. Hey ah, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah, hey ah. Kinclong, kinclong, lumpaan dong ngobel kinclong. Graya, graya, saeko song kantong bolong. Atine nyajang, adendang goyang semarang. Asik. Harap gampang. Asik yo. Lo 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 lo. Yo. Yo. Lo lo lo. Lingkong. Asik. Saeko song kantong bolong. Atine nyajang, adendang Dikane rebab gampang ketang-ketang ilang samar atiku ora sumelang ora cemplang adendang goyang semarang hey hae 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 la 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 hae hae la la la. Capek gunung medle. Mbak Dita, Pripun? jane tanggapannya piro to yang ini? Wah niki niku. Ora nggih. upamane digawe ning dijak ning Kulon Progo ngono piro? Oh, pira ya Mas? Kayane gampang Pak De nek ngoten niku. Ya aku krungu-krungu jare kur 500.000. Nggih napa? Heeh. Walah kula tak Ya buat panggunge nangkep. iki heeh wiyagane ya iku Kabeh sakmene iki ye. Alah ya. Mung 500.000. 500.000. Ning nek sindene durung mesti iki. Durung mesti ya. Nggih, niku namung geguyon nggih. Ajeng. Niku namung DP-ne nggih. Dadi Ajeng. mumpung ketemu ten mriki mbok menawi badhe nimbali kula sak rombongan Sekar Aji Budaya. Anjing. Bab harga bisa diatur. Mesti iso. Mesti iso. Iya. Pokoke gas. Gas. Anjing. Iya. Ya. Nggih niki sesepuh niki. Nggih, napa meneh Mas? Napa Mas? Manut sing bonang. Manut sing bonang. Nek manut sing bonang mesti mulih ngono mesti. Yo. Nungguin ya. Ayo.
aji budaya. Bandung Selatan di waktu malam terselubung sutra merah putih laksana putri lenggang kencana duduk murung menanti kekasih. Bandung Selatan di waktu malam dalam asuhan Dewi Purnama saking mungil kusuma melati putri manja ikutlah berdiri. Terdengar suara seruling bambu, gitar malam nan merdu merayu, diseling suara tembang ibu, tembang Wijaya Nanasati. Bandung Selatan di waktu malam kenangan riwayatnya takkan terlupakan. Bandung Selatan sampun katur bareng Sekar Aji Budaya. Sampun dua lagu. Sampun, Enje. Pripun Mas? Musik. Lagu napa tarik dulu? Oh, tarik dulu gedroknya, Oh, iya. monggo. Oke, Tarik, 3, Mas. 2, 1, Sekar Aji Budaya.
oh ơi oh oh yo oh oh yo yo
sasat kawa gandeng tresno banyu bengawan sinara cayaning bulan ler sewu tiang aler rap-rap ketunannya yuk bos Selamat
Suwe ora jamu jamu kodhok menira suwe ora ketemu pisan dadi iki Suwe ora jam munduk jamu godhonge telo Suwe ora ketemu pisan go tombo mendo
Wes, upload. Yuk, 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 oi, doa, doa, doe, doe, doya, hae, doya, lo, lo, oi, oi, yuk, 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 doa, doe, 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 hae, doe, hae, lo, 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 ya, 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 awas, yo, awas, yo, oi, hoya, hoya, hoya. Ya, aku selamat dari pedang. Untung urung mampir neng nggonku. Mampir neng kiwaku iki. Lentrung ora, Mas? Iya. Kira-kira gagal otak apa ora? Rezeki. Bathuke kena pedang. Iya, nek perang aja nganggo pedang ya, Mas. Iki ana sing kampiran bathuke. Sesuk nganggo pedang sing tenan, Mas. Ya, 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 ya.